Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Niki kitabipun. Bismillahi masyaallah, ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Masyaallah. Alhamdulillahi wa kafa. Tsumma salatu wassalamu alal mustafa sayyidina wa habibina Muhammadinil mujtabah wa ala alihi wa sahbihi alladina hum ahlu sidqi wal wafa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Pangersanipun para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, para Pak Yai, para Ibu Nyai ingkang minulya, Shahibul Hajah, Shahibul Bait, Pak Gunaris, Bu Umi Hani, ugi ingkang Rama Abah Ali saking Sudimoro Harjo Wilangan, Bapakipun Ibu Umi Hani niki wau ingkang ngimami tahlil nggih. Salah pengurus jamaah pengajian Khairul Ummah, Bu Nyai Saroh, sedaya jajaran pengurus, ibu-ibu sedaya ingkang fa insyaallah, ibu-ibu ingkang sholihah. Amin ya rabbal alamin. Langsung mawon monggo kita maos Fatihah kagem ingkang ngarang kitab Safinatun Najah. Kita milai mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat barokah pikantuk barokahipun pengarang kitab Safinatun Najah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Masahid niki nggih ingkang halaman 42 napa 43? 42 nggih. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Ingkang ngasta kitab dipun bika pengumuman mirsani kitab syariat niku sami kados mirsani hadis, tulisan hadis, sami kados mirsani mushaf, nyawang tok ngibadah. Pengumuman nggih, nyawang tulisan kitab, nyawang tulisan hadis, napa malih nyawang tulisan Al-Qur'an. Nyawang tok lho nggih, nembe nyawang tok sampun ngibadah. Kamu mirmamela kula aturi ingkang ngasta kitab dipun pirsani kula tak maknani. Ngeten iki nomor setunggal niat kula nggih deres nggih. Tak mboten jenengan undang ini kula paling yo ora deres kitab kula. Faslun utawi iki iku ana fasal siji. Aqallul haidi utawi luwe sithik-sithike haid, yaumun iku sedina, wa lailatun lan sewengi. Wa ghalibuhu utawi kaprah-kaprahe haid situn iku ana 6 dina, au sab'un utawa 7 dina. Wa aktsaruhu utawi paling kathah-katahe haid khamsata asyara. Khamsata niku gangsal, asyara niku sedasa. Berarti khamsata asyara gangsal 12.
Wa aksaruhu utai paling kathah-kathah haid khamsata asyara iku 15 apane yauman dinane bilayaliha kelawan pira-pira wengine khamsata asyara. Bahasa Indonesianya nggih niku wau cara pesantren. Kula riyin alhamdulillah kanugrahane Gusti Allah ya rada dipeksa ngoten. Kula riyin lulus SMP ngoten ijazah dereng medal kalih Pak Puh kula sing pondok Saradan niku pun dikirimi santri pondok cah dalem Madiun mriku dijemput paksa kula. Nggih, dadi dereng perpisahan niku pun dijemput paksa. Kula tanglet Mak, ki ning ndi Mak? Ya mondok to Le, mosok ning omahe. Lah ning ndi? Ning Jepara. Lah kapan? Saiki. Ngoten. Dados kula diterne santrine Pak Po kula Saradan Madiun niku diteraken dateng Jepara saat itu. Nah niki matur suwun undanganipun Bu Umi, Pak Gunaris, ugi jamaah Khairul Ummah barokah jenengan jak ngaji ngeten niki kula malih ndheres kitab nggih. Selain niku alhamdulillah tak Ramadan ngoten kula ngajak jenengan niki nggih. Tak Ramadan ini sausia kula jenengan sing saged lho mondok. Ayo mondok yuk. Kula ndek bodo ini tak ndek posoe tak sik mondok lho Bu, teng Lirboyo nggih. Kula Ramadanan niku ngaji teng injing ngaji teng pondok kencana ngeten niku kula terus bablas mriku. Nggih. Injing badhe subuh kula ngaji teng kene Masjid Perum niku mboten mantuk. Kula terus rute Pace niku lho nggih. 12 Tarokan, 12 Lirboyo mangke ngantos menjelang maghrib buka mantuk nggih bar buka balik ngoten. Dadi seniate nggih wong memang kangen pondok pengen tambah ilmu. Bahasa Indonesianipun niku wau cara pesantrenipun haid niku Bu paling sedikit masa haid itu sehari semalam. Dadosipun dipun wastani medal darah ingkang namine haid menika minimal leh medal wonten sehari semalam. Tak namung sepindah nggih niku masih tanda tanya. Ditunggu masih ada lanjutan boten setidaknya sehari semalam. Tapi ibu-ibu Khairul Ummah ketoke pun boten enten sing remaja SMP wis pinter-pinter niki. Pun apal-apal niki kalih haid nggih. Kula malah dirten apal, dereng nate kula haid. Tenan sumpah dereng nate. Nggih. Wa qalibu situn lumrahipun tiyang haid niku seminggu 6 sampai 7 hari. Mugi-mugi panjenengan termasuk tiyang sing umum mawon. Amin ya rabbal alamin. Mergi wonten sing haid niku sampai mboten umum ngesakne. Ngoten nggih. Nggih yang bersangkutan juga terlalu sakit. Nggih koncone salat gak nderek salat kaki kerontoron, koncone kataman melok tok, ndoprok ning anding, ndoprok ning andinge. Nggih, gak enak nggih ngesakaken. Mugi-mugi saestu jenengan tergolong tiyang umum mawon, aja melu wong gak umum. Nggih, amin ya rabbal alamin. Haid umume pinten Bu? 6-7 hari. Nggih. Tapi nggih ampun pengen boten, maksudnya jenengan ampun gadah angen-angen ya penak gak ampun ngoten nggih. Wong fitrahe takdire jenengan diparingi haid tentu mengandung hikmah niku kebaikan kagem panjenengan. Nggih pokoke sedaya settingane Gusti Allah niku demi kebaikan kita. Nggih jenengan pamringi haid ampun astagfirullah, ampun ngoten. Alhamdulillah wayahi ngoten mawon. Wa aksaruhu khamsata asyara. Maksimal haid ibu-ibu pinten? 15 hari. Yauman bilayaliha. 15 hari, 15 malam. Nggih tak hitungan jam sami, nggih syariat kali umum niku sami
Sing boten sami niku hitungan mulainipun mawon. Tak syariat niku mulai hari maghrib. Bu, tak syariat niku mulai hari niku maghrib. Tak umum mulai ini jam 00 nggih. Aturannya keng Inggris mriko, aturannya Donald Trump dan kawan-kawan. Tak aturan syariat kula jenengan hari niku dimulai dari tenggelamnya matahari. Jadi kados ngeten iki, niken iki tak secara syariat iki dinten apa? Jumat. Nggih, niki kula jenengan sampun dinten Jumat. Margi Jumat sampun ambles rengenge wau kula jenengan niku sampun Jumat. Dadi umpami mawon nggih. Enten tiyang sedo ngeten iki, ngoten niku masuk sampun sedo di Sayyidul Ayyam. Dinten rajane dina dinten Jumat. Mboten Kemis, meskipun teng umum kula jenengan mesti nyatete Kemis, tapi syariah mboten. Syariahnya sudah Jumat. Dadose melogikakan mau kitab, mau hadis kedah dengan kesadaran iki syariat iki ngomongnya tidak sedang ngomong kalender umum, tidak sedang ngomong apa niku jenenge tatanan umum ngoten niku wau. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh umpami jenengan diaturi ting setahun kok bape niku agama sing dimaksud nggih setahun hijriyah. Nggih, mboten kok dihitung setahun umpami khol nggih. Khol Bapak Ibu kula panjenengan sedaya. Khol niku kan basa syariah. Tentu yang dimaksud adalah hijriyah. Nggih, menghitungnya hijriyah. Saking kula jenengan iki kadang pun terlalu larut dalam umum. Pareng ikut umum memang kula jenengan ya memang nggih ngeten iki situasine kudu ngikuti umum, tapi untuk hal-hal syariah yo ayo to nggih disangkutaken kalian syariah nggih. Dadose umpami contoh latihan sederhana mawon. Tak muni Minggu rodok dilongi. Nggih mbok yo muni Ahad. Sederhana. Nggih, sederhana. Mboten kok fanatik mboten. Gini ku supaya kita rada imbang tak diterus-terusne amblas lho niki mangke. Suku wabeh muni Minggu kula jenengan sing santri mau melok-melok pisan akhirnya saestu tergerus sampai lali muni setahun bab haul dikira niku muni Januari sampai Januari mboten nggih. Umpami hal-hal ngoten niku hubungannya kali syariah. Wangsul datang bab haid wau. Haid paling minim sehari semalam, lumrahipun umumipun 7 hari, 6 atau 7 hari, paling kata 15 hari dengan malamnya. Walhasil umpami sampun 15 dino kok tasik medal darah nggih dipun tumbasaken pembatas terus adus salat senajan tasik netes lah pripun boten netes ya dipau tumbasne pembatas nggih ngoten. Aku roh jenenge tapi gak mentolo ngunek nggih. Nggih, dadose sinaosa tasik medal nggih tetep mandi wudu salat. Amargi napa? Sampun hari ke 16. Nggih, mergi sampun hari ke-11. Dan baiknya katanya Bu, panjenengan periksa ke dokter spesialis kandungan. Ada apa ini? Nggih, kok sudah lewat waktu kok masih terus keluar. Jangan-jangan ada masalah dengan perut, rahim dan lain sebagainya. Ngoten nggih, namine darah istihadah, darah penyakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Faslun aqallu tuhri utawi luweh sithik-sithike mosone suci. Bulan niki besar niki nggih, jenengan pirsa besar pirsa nggih. Nggih, mboten kok terus Juni tok ngoten nggih, Mei tok mboten nggih.
Bulan besar niki jenengan sampun libur, sampun haid, sampun suci. Lah mangke suci niki kan wonten jarake. Niki mangke haid lagi bulan berapa? Ngoten niku syariahnya fikih nggih wonten keteranganipun. Aqallu turi utawi luwih sithik-sithike mangsa suci. Bainal haidhataini ing dalem antarane haid loro. Khamsata asyara iku 15 apane yauman dinane wa ghalibuhu utawi kaprae tuhri arbaatun iku papat wa isruna lan 20 papat kali 20 pinten Bu 24 apane yauman dinane salah satun utawa wa isruna lan 20 telu kali 20 telu likur apane yauman dinane wala hatta lan ora ana wates iku maujud li aksarihi maring luweh akeh-akehe tuhri masa suci niku paling sedikit 15 hari jadi jenengan bakdo libur terus sampun mandi haid pun suci terus sholat dereng enten 15 hari pun netes darah bohong utawi darah istihadah. Jak salat saja terus nggih dibatak cumae tumbasne pembatas. Wong 15 dina kok sudah keluar lagi. Bukan ini. Nggih, ini pasti mungkin aku menumpak sepeda motor ke Banter. Utawi aku mau melayu-melayu neng Taman Pandan Wiles lek melayu ke Banteran nggih umpami contoh guyon mawon bisa saja. Darah istihadah niku intine keadaan badan ingkang kurang mendukung. Sausian jenengan niku umpami nggih niku ingkang sering terjadi istihadah. Biasanya Kak mulai nggih kentol mulai kadang krenyut ngoten nggih. Wong kula mawon sing langgek 17 niki wis kadang krenyut to. 17 mbuh ping pira iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Masa suci minimal berapa hari? 15. Umumipun 24 utawi 23. Bosone ngoten nggih. 24 niku pun basa nggih, sekawan likur nggih utawi 23. Nggih budaka guyu. Dan wa dali aksarihi untuk masa suci niki mboten enten watese, paling banyaknya berapa? Umpami nggih, bisa saja jenengan bulan besar niki tasih haid nggih terus suci. Bar niku belas mboten suci saged. Nggih, wala hadda li aksarihi. Lah kok terus 12 mboten haid aku? Bisa saja. Karena wala hadda li aksarihi. Teng donya niki wonten lho Bu, ibu-ibu sing belas gak haid. Pirsa mboten kan? Putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Nah, Al-Batul itu gelar beliau itu suci terus. Tapi mboten kabeh. Lah wong saniki kan enek suci terus tapi mergo kesunte. Nggih. Tak Ibu Fatimah mboten asli nggih. Mila tambahan nama untuk beliau Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Biasanya jenengan ejaane mergo ketulis A, jenengan biasanya latah Az-Zahra. Nggih, nggih. Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Lah Al-Batul itu adalah mergi Bu Fatimah niku mboten nate haid, suci terus sehingga beliau niku ahli ibadah mulai mukallaf niku ngantos itu Ibu Fatimah ke putrine Kanjeng Nabi. Priyantun putri ingkang sangat alim, nggih, pinter agama, nggih, sederhana sekali. Bu, jenengan mungkin bayangne nggih, putrine Kanjeng Nabi lho piyantun kaya wonten agunge Kanjeng Nabi kula jenengan iki. Ndahne putrine kaya apa mulyane. Jauh dari itu, Bu. Salat mawon nggih niku nate Sayyidina Ali niku jamaah niku bar salam langsung wangsul. Kanjeng Nabi sampai muskil,
iki mantuku ki nyangpo iki kok gak wiridan karo kancane langsung blayu. Bakne napa Bu? Ditenggo kalih garwane klambine gentenan. Putrine Kanjeng Nabi pengumuman. Kula jenengan sedaya ini anu pengajian ini niki lho. Lho ya, klambiku rentek ya sing nyar ya. Wis wayahe ganti kabeh. Minggu ngarep iring-iring manten ya omong kancane klambiku entek wisan. Wayahe order padar telung lemari munjung. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ya Allah, alhamdulillah. Enten unen-unen kados daharan barang tak tiyang riyin iku nggih sedo utawi meninggal mergo kurang mangan, tak tiyang sakniki sedo mergo ya Allah, sakit makmure tiyang sakniki niku. Nggih, kudung ngoten niku jenengan enten sak lemari nggih. Nggih, enten ya. Nggih. Aku ya mergane aku ya duwe nang omah ngono kuwi kaya jenengan. Nggih. Sabar. Nggih, tak bar kudungan disebul ya. Nggih. Nggih. Ora hafal wong kula biasane ya nunggoni. Nggih. Lho ora ditunggoni ngamuk, nggih. Wong ngoten niku dinteni 15 menit, ngoten niku ya mungguhe ulang mandak sedilu. 20 menit jarene ya sedilu. Ibu-ibu itu biasanya ngoten. Iku dijiro aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula matur biasanya tak dateng, kula tak random mawon nggih, campur-campur ngoten nggih. Nggih, susah anunipun wong niki diwastani hajate Bu Umi niki dalam rangka gembira ya nggih wong syukuran saged badane haji sang putra. Tapi diwastani radi mboten gembira ya nggih ketinggal dening sang putra. Dadi kula guyone rada sathik-sathik gak penak kula yo nang campur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila kula kadang tak teng mantenan ngoten niku dikengken matur ngeten iki urun rembug matur kula wong lanang niku pengapesane dateng mripat Bu. Wong lanang niku pengapesane mripate. Ora kok engko bojomu nduk culek. Nggih. Maksud kula jenengan lho ning omah macao. Halo. Pengapesane wong lanang ku mripate. Nggih, jenengan niku tak ning omah yo ngene iki, Bu. Nang ning omah kaya gendruwo arep anak, nggih. Ya lho kula yo duwe lho Pak Bundaka yo wong kula ki yo duwe kok iso ngarani. Padha duwene dadak nggih. Pengapasane tiyang lanang teng napane Bu? Mripate. Dados tiyang setri jenengan niati ngibadah. Macak kagem kagunge. Sapa nyauri kok penak nggih. Yo memang niat kudu ngoten, ngibadah kangge kagunge. Tiyang setri niku pengapesane. Tapi aku ngomongi sapa kira nek wong lanang. Wonten Pak Gunaris wonten nggih. Tambah ali mboten wantun kula suhu ampun, nggih. Tak tiyang putri niku pengapesane telingane. Wong edok niku pengapesane telingane, pendengarannya. Nggih, mboten kok engko terus disogok kupinge mboten Pak Gunaris, nggih. Napa tiyang edok niku, tiyang setri niku pokoke angger diuneni apik pancet insyaallah atine nggih adem ayem. Mas, sesuk kalungku ganti ya. Heeh, siap. Engko benjing-benjing jenenge alasan ngono ya wis lali. Nggih napa mboten? Tapi penting aja muni sing gak penak. Nggih, sesuk kalungku ganti dhuwit dineh, ngejak gelut jenengan. Nggih, tiyang kakung lan. Pokoke diuneni sing penak ngoten mawon. Dene benjing wayah berangkat, aduh, acara iki ngoten tok, nganti insyaallah wis gak nesu ponan. Mergi ndengi sampun jenengan senengne dengan telinganya. Pantes Mas ya klambiku. Pantes wong sak donya ayu ya kowe kuwi tok lho. Ngoten. Ngoten niku wis suwen nang tiyang setri. Fakta survei
tigang. Tiang setri niku pengapesane rungone. Nggih, mulane tiang setri niku kok diuneni napa? Dut ngoten. Lho ya ngejak napa sing tiang sing kagungi. Nggih. Maca suwi wis mendel nggih. Iki kaya nuturi wong lanang. Pun sumben nggih tak dateng mantenan jenengan tak ngundang kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun sampai niku mawon fikihe kados biasanipun kedik-kedik kula tak matur bab kitab lintunipun Nasoihul Ibad. Niki jam tasik nuntut nggih Bu Sarong nggih. Jam pinten? Nggih. Pokoke kenjenan semprit prit ngoten nggih. Nggih. Pokoke ngeten ngoten kula mandek. Nggih, siap. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. La illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ibu, kula ajak jenengan sedaya angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul kula jenengan sedaya, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, ad-dunya monggo teroaken kesan boten ngantuk. Ad-dunya, dunia itu mazra'atul akhirah. Mazra'atul akhirah. Sawahnya akhirat. Sawahnya akhirat. Dunia itu wis duka basane pokoke jenengan nyantol ngoten nggih, mboten saresmi-resmi. Dunia itu sawahnya akhirat. Bu, leres umami jenengan nate mireng materi ngaji, dunia itu gak patek penting dibanding akhirat maksudipun, nggih. Dunia itu rendah dibanding akhirat. Dunia itu remeh betul dibanding akhirat. Nanging donya niki sawahe akhirat. Remeh tapi gak kenek diremeh. Jenengan kok gak nandur teng mriki, ya gak panen tenan. Halo, dadose ya remeh donya niku gak penting, tapi gak kenek diremehni. Maksudipun gak penting pripun to? Lah wong donya lo usiane pinten? Akhirat selawase kan yo gak babak to, Bu. Nggih napa mboten? Musuhne donya dimusuhne akhirat iki wis toke belas. Nggih, kula jenengan teng donya pol enten sing cita-cita 100. Lho wong 70 mawon kathing kerjot. Nggih napa mboten? Nggih, 80 ndahne kancane wis renek kabeh. Nggih, garek dheke dhewe. Nggih, 90 resik punan. Nggih, cara alumni, petuk alumni ngoten, kowe sapa? Wis ngarek ngoten. Nggih, nampa malih setunggal atus. Donya remeh nanging boten kenging diremehaken. Bu, tak teng Yasin wau ingkang panjenengan waos, Bu sinten wau sing maos? Nggih. Bu Kadroh teng mriku. Bu Kadroh pokoke nggih. Mbuh ra ketok dengaren gak ketok nduwulik wong iki. Sandale putih tok ketok. Nggih. Niku saran saking kula, nek tak mudhun panggung Kadroh Taman Santri kan ngrepotne petugas lho, Bu. Nggih, timbang mudhune suwibu ngene mbok tuku seragam iki klambi sak sandale ben gak repot ngrepotne petugas dilampahi. Dadi tak mandhap kan but tahmili dan guys wong sandale padha dadi mudhun kon panggung wis pokoke ngerti leboni ngono wong ya rupane padha. Allahumma sholli ala Muhammad.
dateng niku wonten fal yauma la tudlamu nafsun syai'aw wa la tujzauna ma kuntum ta'malun wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun wa la tujzauna. Kula anu nggih terjemah perkataan jenengan terokaken wa dan la tidak tujzauna kalian dibalas jenengan jejer wala tujzauna monggo dijejer maknane dan tidak kalian dibalas illa kecuali ma apapun kuntum kalian tak maluna mengamalkan dan apa mau dan tidak kalian dibalas kecuali apapun yang kalian amalkan. Bu, suwarga niku mboten kaya omah ngeten iki pun enten isine jenengan mlebu mboten lho. Suwarga niku namung kapling lho. Nggih. Suwarga niku jatah kangge tiyang kula jenengan gadah la ilaha illallah niku mesti gadah jatah suwarga. Tapi moblong Bu. Kosong sing ngiseni sinten sing gadah. Nggih, mulane dateng Mi'raj nika Kanjeng Nabi niku tanglet dateng Jibril. Jibril, niku kok enten malaikat rame gawe istana sik koyo ngono iku nggone sapa iku? Niku nggene umat jenengan nika tiyange pas mau Yasin jamaah Khairul Ummah niku. Dadi jenengan mau Yasin ngoten niku, teng mriku langsung grutuk-grutuk ngoten. Tukange budal, mandore budal, kuline budal, tewandang gawe. Jenengan mandek sadaqallahul adzim. Laut. Halo? Jenengan sadaqallahul adzim, laut. Ngoten. Pokoknya jenengan turu. Iya turu. Nggih, mulane turu niku ya rugi sakjane. Halo. Tak saged Khairul Ummah ki jane bendina. Nggih. Apane sing diundang aku terus. Nggih. Maksud guyon kula maksude napa? Tukang terus mandor kuli sing bangun istana kula jenengan kerja terus tak jenengan ngibadah terus. Begitu si pengamalnya tadi selesai, laut. Perso laut nggih. Nggih mereka langsung selesai. Lah Kanjeng Nabi waktu nembe liwat malih, lho Jibril, lha wau rame lha kok sakniki gak enek wong sing bangun istana. Tiange turu Kanjeng Nabi. Ngoten. Saestu jenengan pirsani dateng kitab sing nerangaken peristiwa Isra Mi'raj. Dadi swarga niku isen-isene sing gawe sinten? Pemiliknya. Tak teng Yasin wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kita itu dibalas sesuai apa yang kita kerjakan. Jenengan turu terus ya monggo. Nggih pokoke anggere jenengan duwe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya mesti swarga. Tapi kok turu wae ya swargane ya nyuwun sewu, ya kaplingane cilik elek ngono tek jengklong tok ngoten. Nggih. Tengke tak udan ya trocoh kabeh. Mergane jenengan gak patek ibadah. Paham nggih? Contoh sederhana, kula tak tanglet riyin. Enten napa mboten tanduran sing luwih larang timbang sawahe teng donya niki? Enten mboten, Bu? Napa? Tanduran sing luwih larang timbang sawahe. Umpami sawah aku rada angel tak ngomong karo wong perum bab sawah iki dudu babe lho jenengan marai. Tapi etok-etok Pak, nggih. Jenengan mergane sawahe ning kantor-kantor ning sekolahan-sekolahan mergane. Nggih, wis etok-etok paham ngoten nggih. Nggih. Sawah. Nggih. Nggih rada iwuh niku. Cara gadah sawah satu petak harganya 100 juta. Wis tak biduki ora ngarah roh jenengan bab sawah iki. Nggih. Regine 100 juta satu kotak nika. Ditanduri pantun. Enten to pari regane payu 100 juta. Mboten wonten. Tanduri dhewe saged sak petak wae mboten wonten tak teng donya.
Di dunia tidak akan jenengan jumpai tanduran luweh larang timbang sawah. Tapi tak tanduran akhirat Bu, sedoyo tandurannya luweh larang timbang sawah. Catatan malam ini, semua tanaman akhirat itu lebih mahal dari sawah. Padahal sawah akhirat napa wau? Donya sak isine niki. Halo? Wong kula supe jenengan ad-dunya mazraatul akhirat. Dunia sak menten gedene niki sawahe akhirat. Nggih. Donya sak mene gedene niki lho. Contoh nggih, Kanjeng Nabi dawuh raqatal fajri. Tak lek ngomongi raqatal fajri. Nah, ngono lho suka aku ngomongi. Raqatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Bu, qobliyah subuh 2 rakaat mawon niku dawuh Kanjeng Nabi luweh larang timbang donya saisi. Lha niki nembe setunggal. Enten saestu tanduran luweh larang timbang sawahe. Salat 2 rakaat ya namung nggih ngoten niku to nggih. Donya saisine kalah larang kalih niku. Dadi jenengan badhe qobliyah subuh niku kudune jenengan alhamdulillah sang miliarder selesai salat. Ngotune ku jenengan kok gadah mental ngoten. Ampun gadah wong santri, wong muslimah kok ngrumangsa gak duwe piye to ki? Nggih, wong 2 rakaat fajar saja lebih mahal dari dunia seisi. Ndane salat subuhe. Lho, qobliyahe lho niku. Sing didhawuhne Kanjeng Nabi nembe qobliyahnya 2 rakaat. Ndane salat subuhe berjamaah. Wes gak kuat Bu, donya njejeri akhirat ndak mampu. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh malih jenengan ngendikan subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Sepindah mawon niku Kanjeng Nabi dawuh luweh larang timbang donya saisi. Ya Allah. Ngono kok turu to? Kudune kula jenengan kuwi wah ya tak getne aku. Nggih napa mboten? Jadi ing benteng Mahsyar niku kathah tiyang menyesal niku ahli ibadah. Nggih, santri-santri kaya kula jenengan khairul ummah ngeten guweten jeng ben mirsani timbangan amal niku. Getone napa? Kok gak tak akehi ngoten lho. Nggih, ngerti tukulane kaya ngene iki nggih, tak akehi. Sing ahli ngibadah niku menyesal rumangsa kurang kathah. Kaya jenengan aku gak iso gambare nah ta ning donya jenengan gak tukang sawah marai. Nggih, ngerti ya cara tukule apik ngene tak kerepi kan ngoten cara logine. Niki tanduran-tanduran. Malih teng hadis lintu jenengan ngendikan la ilaha illallah. Teraken Bu. Malih la ilaha illallah. Sepindah mawon sami kalih wau dawuh Kanjeng Nabi luweh larang timbang donya saisi. Ya Allah, kula jenengan diparingi sawah sing tandur-tandurane penak. Nggih, mboten enten omone, mboten butuh rabuk, kantun muni mawon. La ilaha illallah. Niki mangke jenengan kalih pinara, kalih mirsani putune pelayon, ngoten didamel ngoten. Nandur la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalih mirsani putune pelayon ngebruk-ngebrukne pot ngoten. Nggih. Subhanallah wa bihamdi. Kok pote bruwok astagfirullahaladzim subhanallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Setunggal malih panjenengan nate tapi Bu gak tahu kira-kira enteno ya jarang-jarang ngiring jenazah Bu nate jenengan
ngeteraken jenazah saking rumah duka dateng makam nggih niku tak dawuh Kanjeng Nabi dipun paringi emas sak gedene gunung. Dawuh Kanjeng Nabi ngeterne jenazah saking griya sampai makam niku ganjarane kados diparingi emas sak gedene gunung. Mayit siji. Nggih, lah tak sesuk enek wong mati diterne neh gununge loro. Nggih, sesuke enek terne neh gununge telu. Ndahne Pak Mudin niku ning guri omah, masih wis ora kena. Pak Mudin wis pira iku? Nggih, ya Allah, mulane jenengan daftar dadi Bu Mudin. Nggih. Dene emas iso mbrukan, tapi mboten teng mriki. Donya mboten mot ngadahi ganjaran, wong rumuse wau. Donya niki sawahe akhirat nanging tandurane luweh larang timbang sawahe. Donya niku kaya polybag ngoten niku, Bu. Dadi polybag niku regane murah to, Bu. Ditanduri duren nggih nembe sak menten wis uwoh. Duren niku cara woh loro ngoten payu pinten tak sing apik. 100 kalih 100 nggih katakan setunggal. Nggih, 1.100 wis katakan begitu. Polybag plastike enten 100.000 sito. Mboten wonten nggih, 10.000 untuk pinten niku plastike. Untuk kuota. Jadi contohnya donya niku kados plastik polybag ditanduri duren. Nggih wonten teng donya bakne tanduran sing luwih larang timbang sawahe. Napa niku? Polybag ditanduri duren. Nggih, tapi tak jenengan gambarnya teng sabin mboten saged ketemu. Kintene mekaten nggih Bu Sarah pun rada ngeten-ngeten arep nyemprit. Nggih, mugi-mugi saestu kula jenengan dipun paringi kesadaran yang sempurna, memanfaatkan waktu, memanfaatkan kesehatan. Sederhana kok Bu, nggih, didamel lesane niki damel ngibadah. Sederhana, tanduran akhirat sangat mudah nanging sing gelem arang-arang. Mugi-mugi kula jenengan termasuk ingkang sregep. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah Rabbal alamin. Mugi-mugi ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al-habibil aliyil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma taqabbal wa awsil misla ma sawabi ma qara'nahu fi hadzal majlis min surati Yasin wa suratil Fatihah wa suratil Ikhlas wal mu'awwidhatain wa ma halalna wa ma sabahna wa ma salaina wa ma astaghfarna hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah li ruhi habibina wa syafiina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' man dzakartu asma'akum fil Fatihati ibtida'an khususan Ananda Ariko Gibran. Mugi-mugi almarhum dipun paringi pangapunten, dipun paringi tambah kesayananipun wonten alam barzah, panjenengan paringi kanikmatan kubur ngantos dumuginipun kiamat, tembe wingking sareng-sareng mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna badahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ya Allah ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum khufratan min khufari niran ya dzal jalali wal ikram. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.